disuwokke nyuwun supaya panjenengane Mbak Apri tuwin Mbak Mimin jumeneng saka palungguhane. Iki mergo sing diarep-arep Yai sakmene iki ya upin-ipin iki. Lah ya mangga. Ya. Pipa mabrik. Kucing le. Sugeng dalu Mbak Mimin sing cantik dhewe. Sugeng dalu Mbak Linggo. Wah, bengi iki dandan sampeyan lain daripada yang lain. Kula pol-polke. Nah, pol-polke. Jane lek kula dandan pun kula minimalis. Nggih. Bareng Mbah Dar niku rawuh langsung kula pol-polke baru wong sak desa niku ayune tumplek-plek dengan kula kabeh. Waduh, alhamdulillah. Sugeng dalu ki Mbak Apri. Sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cangi. Waduh, iya saya cantik. Lah wedok kok nggih. Wedok piye? Kowe iki ana paribasan mangkok ana cendole. Napa niku? Ketoke wedok ning ana cendole kowe iki. Kalih cendol. Wah iya. Jenengan ampun ngalembono Apri lho. Lah nyapa? Ora ngalembono Apri piye? Ayune niki sakniki jarane demenane sing ngetipung. Sinten? Mas Kotrek niku. Wah, mula pamula awake dhewe lara wae. Mbok nek iso ki golek njaba jembarke serawung ngono lho, Pri. Lah iya. Ora ana larangan seniman entuk seniman, sing entuk yoga ki ora ana larangan. Ning nggo jembarke serawung apa meneh pengalaman wingi pandemi 2 setahun setengah. Nek ngantek bojomu ra nabuh kowe ra sinden, lha lho, arep mangan apa? Lah mluk kowe golek apa gawe apa petani apa pedagang. Lah aku anu ki ra neruske perjuanganmu. Lah ngopo? Lah kuwi jare karo sing ngetipung. Dhisik sadurunge karo aku jare ro kowe. Oh, ning ra penak kok, Nduk. Lah ngapa? Ra penak tekone ora wonge lho. Kira jur dikeplak ya. Lah iya. Menika bersama keluarga Agung Jalin Nanggulan nggih Mbak nggih. Nggih. Jenengan sowan ping mriki pun ping pinten? Lebih pindah niki ya, Lek. Wah. Jen ben sepisan menika. Wah, jan ya syukur. Menika Pak Lurah ngantos dilewati anu lho, direwangi salat malam lho. Wah, Kok salat malam piye? Lah bintang tamu kan digelar iki ono, Jawa Timur ono. Iya. Ning bengi iki ngopo kok sliramu sing direwangi salat malam ki, salat malam to kok pirang-pirang dina ikhtiar bareng kok ketemune jenenge mung Mimin lan Mimin. Dijoli sapa Pak Lurah Ragun kula Mimin mawon sing perawan. waduh, kowe iki perawan. Perawan kupinge. Rasaku. Lah iya. Mereka ki ngaturaken sembah nuwun kagem Bapak Tristianto. Nggih. Ingkang wonten Jakarta. Dalu punika dereng saged kondur. Iya. Amargi kawontenan. Nggih. Benjing-enjing
Kedah rapat. Jam 12. Nggih, wonten tugas negara. Jane wis tuku pesawat tiket pesawat. Oh, jane wis. Iya, sore iki. Ning beliau ya ora negake awake dhewe karo kanca-kanca gampir rono. Oh iya. Piye? Em. Apa kuwi? Maligi. Maligi khusus to. Maligi dumateng Mbak Mimin ingkang endah sulistya ing warni. Heeh. Ngrontoke jejantung para priya. Lah iki ngisor nek tulisane ning ra iso digunakake. Yo. Senengane yo jenenge ra mungkin Pak Tris ngendika kaya ngono kuwi kok le piyane halus kok. Nyuwun gending gugur gunung kursinden. Oh, ngaten. Mengke Mbak Min mboten sah melu sing kur mawon. Lah ngapa? Men nek dhewe iki kualitasnya men maksimal. Oh. Nek kur ndak mboten ketara kualitasnya. Oh ya, iya. Sombong men ya. Menika kula bikak sisan kersanipun transparan. Nggih. Pak Tristianto maringi bebinga kagem rencang-rencang 1 juta rupiah. Alhamdulillah. Wis ngarep mboki piye? Lah piye? 250. Mosok to kowe iki mbok ranu genah sak juta kowe karo mbati. Walah. Nyun ngapunten, Pak. Mboten menika wonten mriki. Mriki nggih. Nggih, ya. Menika mau nggih saking Pak Juwardi. Pak Juwardi. Palar menika nggih enconipun utawi mitranipun Pak Tristianto. Menika nggih rawuh ngirimi karo tengah ewu. Matur sembah nyuwun. Yai kene kok lumo-lumo kabeh ya. Nggih. Menika dipenatrakan pamundutanipun Pak Tris rumiyin. Nggih, gugur gunung nggih saged bar niku Pak Juwardi nggih saged. Ya. Kowe ya matur nuwun muga-muga wae desa kene didongake sing apik, Mbak Mimin sadurunge nembang. Mugi-mugi warga Jalin Nanggulan, Nggih. Karangdawa, Nggih. sedaya tansah pinangan sehat, dirga yuswa. Amin. Murah rezeki. Guyub rukun salaminya. Bersatu mergo gaman sing paling ampuh ki ora liya mung persatuan. Nggih. Terus disuwi kamyanipun Pak Lurah Pak Sri Hartanto. Nek ra ono sing ngesuwi kok ndak musak-masik. Lurahe grab ya. Iya. Atase aku bekakas kene ditututi tekan pondokan. Pripun Pak? Ditututi tekan kamar mandi. Kowe nek ra ditututi engko nek nggon petengan sobo e kowe. Oh kok ya ngerti kelemahanku ya. Lah iya. Ndek Pak Lurah kaya ngene iki muga-muga sok kasembadan nek nyambung meneh kasembadan isa. Dadi meneh. Amin. Kowe mau ya ngono to. Anu Nduk, Apri. Pripun? Pas kowe ning jeding utawa ning kamar mandi mau ya diterke karo nom-noman kene ta sing nganggo batikan. Kula minggahe ra dikentun wong kula kebelet pipis. Hah? Kula mandhap wonten ngajengan mriku pipis rumiyin. Terus kula tanglet. Tak kok iki pakit. Ki wangi parkir nggih. Anune jedinge teng pundi kamar mandine pundi kula kepoyo aku ngono. Oh enggak kula derekke nang omah kula ngono kuwi to, Lek. Terus diderekke munggah napa mlebu. Lah kok masih sing ngeterke aku ki ning jaba bengok-bengok. Mbak kok suarane sok terang tang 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 tang. Uyai lawang Mas aku ya. Saking darurat kok. Lah terus piye? Mulane lawang terus piye? Ngertine wedok iki, Wan. Nggih no, ngertine pas ajeng mlebu niku rak wedok. Bareng ngerti nek kowe lanang? Wah, dajiret banci. Wis. Ning jane aja wis sagem karo Pak Lurah, karo Pak Tristianto, iki awakku mah ya rada let-let lho, Pri. Lah ngapa? Wong wedokne agak deres-deres iki ning awak cara. Halah lah. Agak deres-deres. Deres apa? Jenenge agak deres-deres niku cara mana napa si gampang anu niku lho, emosi nek emosional ngoten lho. Jare kowe iki malah bareng wis kram barang mah. Oh niki flek kok sakniki kok. Flek kok ning kuping. Ayo diaturke yang apa? Gugur gunung. Mangga. Yo, dados. Ya, mangga. Buka saking Bonang. Ya. Iya tau. Neng neng. Bebarengan karo kancane
Panyuwun saka Pak Tristiyanto. Sampun biasa. Tenan kok. Aku jane nek nyawang Apri iki mau ora montra-montra nek piyayi kakung asline. Nuwun sewu Mbak Apri. Das pundi Mak Cangi? Aku ku wis tau mbok curhati. Pripun? Nek pas ning kamar mandi, ndelalah kamar mandimu ki rak eneng kacane gwedhi ngono kae lho, Mbak. Sampeyan ki piye kok iso nangis dhewe iki sebabe iki apa? Nggih, rumangsa grantes ngoten lho Mak Cangi. Grantese piye? Kula niku nek Pak Pung niku rak ngedep kaca gek gwedhi niku. Gerujuk niku king dhuwur niku alah ayuku, mbasan miduk ngoten. Kula kosok inggen mriki ketok weduk ngoten. Mbasan tekan ngisor niku kok kula nangis. Bangeten. Lah iya. Mula ya mula. Wong lanang iki rasa dandan wedok. Kok ling aneh-aneh. Umume ha. Cakakan reka. Wong lanang kok dandan wedok arep dientok-entok kaya apa raine, onderdile ya tetep. Mbak, ngilu rene badalah. Lah apa kabar dengan Sukimin? Aku yang gumun ya. Aku wedok tapi kok angger esuk kan dadak ngerok brengos aku yang gumun apa iki hormone ya sing salah ya. Hormon iki mergo hormone. Wedok kok nek nguyuh ya ngadet. Apri iki ya hormone. Lah iya mulane kuwi nuwun sewu ambak sampeyan iki mau nuwun sewu nek piyayi ngarani rak sampeyan iku Baria. Kok sik aku tak anu sik. Barian apa Warma? Ning jane rak ora. Mergo sampeyan iki mau tuntutan untuk apa kuwi pekerjaan ya Mbak Apri. Rumiyin kula kan MC. Ngamen. MC ya ngamen sik ya, ngamen ya. Tetek ya tahu. Tetek ngak. Iya. Terus MC. MC ku nek ten daerah ngen kula karang napa munggah kan mesti campur sari komplit. Iya. MC kudu iso gerong, kudu iso bawa, kudu napa-napa. Zaman semonten kula dereng srawung kali gapiro rak swara kula tesih nyiliring-nyiliring nika to. Lah, kok aku ra payu, terus kula ngentok-entok gelungan ngeten iki. Kok malah disenengi tukang kendang, bareng disenengi tukang kendang rak kula terus digeret-geret ngoten kuwi lho. Awale nggih ngoten niku. Tukang kendange saiki ya eneng. Boneng. Ya. Lah iya. Alek. Iya. Mulane kuwi jangan meremehkan pekerjaan seseorang. Iya ta pria? Nggih, leren. Ngono ki mung pekerjaan tok ora kok nek pekerjaan. Wong iki diwajibke budidaya to, ikhtiar lan juga berdoa. Dadi nek ana wong sukses ora mergo suksesmu dhewe, ning suksesmu ki mergo dongane wong tuwa, dongane sedulur, panas priye wong tuwa lan disengkuyung dongane tangga teparu. Dadi nek sukses aja ngantek nglirwake sedulur, keluarga lan lingkungan. Tur nek dadi wong kuwi aja sok menganggap wong kaya dhewe iki sebelah mata. Underestimate sih. Sak elek-eleke wong mesti ndek keluwihan, lan sak apik-apike wong mesti ndek kekurangan. Nek ger ngonceki kurangane terus kapan wong bakal maju? Ketungkul metane elek liyan nganti lali ngilu gitoke dhewe. Lho. Gila. Paribasan kan ngono to, Pri. Wong iki sak elek-eleke wong mesti duwe keluwihan, terus sak apik-apike wong duwe kekurangan. Ning kowe ketok ya duwe keluwihan kok. Apa, Pri? Kan kowe wonge sabar. Sabar gini ngerti dhewe. Saking sabare kowe ususe ngantek kedawan. Kuwi dudu usus ya kuwi. Lah kuwi usus maudhu ta, Lek? Kuwi oyot kuwi. Iki ya nyaruwus enak. Sesuk rasah melu ndak dipoyoki Apri. Lah niki ngeten menika mau nek gugur gunung rak panyuwun saking Pak Tristiyanto. Pak Tristiyanto. Lah iya, saiki menika wonten lagu pepeling panyuwunipun saking Pak Dejuwardi rencang Pak Tristiyanto. Menika wau maringi kalian kanca pengrambet 1,5 juta. Alhamdulillah.
pepeling diaturke. Pepeling diaturke ning nganggo bawa. Mengko bawane nyuwun karo Mbak Mimin ning ora apri-apri dhewe engko. Mbak Mimin sik. Ning swara kakung ora apa-apa. Kula piyambak nggih. Anu. Ampun do nyaruwus lho, Cok. Iya ya. Kok pengen bleseke aku men rapayu diganggu. Ora. Aja ganggu wong iki karaktere dhewe. Ya. Upama nganggo swara kakung ya oleh. Apa ta? Wong wedok dipayu dara kok nyuwara lanang ya piye? Ya wis, tak karepmu. Payudara branduke kok payudara iki. Nek mbok yo isin ngono lho. Pak kula guyon ya nek anarkis ngoten kuwi terus regah kula. Lah kowe dicapake. Masuke body shaming lho. Lah nek sing asli ngono dingenekke ra apa-apa. Sapa sing ora kena. Jane nek prawan ki pingine aku jek kraket kok cah SMP lah nyatane Gusti maringi semene gedene apa iki kala. Ayo ora iso brontak to. Ala aku nek serampu ya ting selampir. Ben go pepatut. Men iki sing ngetukke pario. Iya. Wah, pikantuk salam Mbak Mimin Apri saking Bapak Karsono. Nggih. Sing pun nape nimbali panjenengan wonten Hotel Cakra. Wonten Hotel Cakra Klaten. Oh, nggih. Grencok. Ingkang sakmenika lenggah wonten Pekanbaru ning mantune Piyayi Klaten ngajeng Matahari Toko Mas. Oh, nggih. Mbah nuwun Pak. Nggih. Ya. Yang apa? Rukun Islam. Rukun Islam. Ya. Kanca-kanca sih. Rukun Islam. Sampai kaya prewangan kalian. Kang lima niki. Oh, malah kita asline malah apik malahan. Kandhane nek ketok Sukimin ki malah apik ya. Ya ngono cetane aku ora ono sing ngeterke mule engko. Kok sik KTP-mu ki apa jenenge ya Sukimin? Sukimin. Sukimin jenis kelamine digambar. Apa? Gambare pleci. Ya ora pleci bre, umume wae Garuda. Alah. Ya. Katindakno mring para sasama aja padha ditinggal Suara kok gilani ngono. Lah iya. Sedayane ndek karakter dhewe-dhewe. Aku yo gumun yo, Pri. Apa? Bisa suaraku metit apa disantet kanca-kancaku. Yo iri iki. Maksudku ngene lho. Oh, Mbak Mimin kae laris. Yo didongake laris. Aku pengen koyo Mbak Mimin budidaya dengan karya. Aja malah Mbak Mimin didukunke men suarane ngagor-agori ngene iki. Nek ngoten kan bersaing tidak sehat to ngoten meniki. Lah ora rasah disantete aku lho. Malah guna cetha to. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Dadi ora ana daya kekuatan kang ngumpuli kekuatane Gusti Allah. Arep kowe ning ahli nujum ping 17 ning dukun ping 29 nyembah kayu watu ping 12. Nek Gusti Allah ora dini ora bakal kasembadan. So nek dukunmu mati malah ora duwe penaware malah piye? Le mati ngagak-agak. Rasa do dukunke Mimin ngono lho. Mimin dengan karyanya sendiri. Rasa didukunke eksis aja. Ya ya. Aku diso nek mati do di sabeti lompong ireng ki lho. Aku wegah aku nek bersaing sehat to. Budhe Tarniki goleke kowe ora dukun dinggo nyantet. Apa? Dukun bayi. Darene kowe arep meskram. Kok ki rahimku lemah kok, Pri. Basan dikirat entuke usus. Lah iya. Menika panyuwun ugi saking Ibu Haja Hartanti SHMSI anggota DPRD Kabupaten Klaten saking fraksi PDI Perjuangan. Sugeng mirsani Bu Hartanti. Nderek memuji mugi-mugi warga masyarakat Desa Karangdawa pinaringan sehat rezeki. Amin. Nyuwun lagunipun ngimpi kalian aja dibanding-bandingke. Menika wonten
yatranipun gangsal atus. Alhamdulillah. Ibu, sembah nuwun Bu. Wong jane kula mriki pun diparing kalian Pak Lurah kalian warga Jalin kalian Pak Tristianto ora kudu nyawer janipun. Nek pancen yo luwih utama nek nyawer lho. Ora kudu menika tidak harus keharusan, mung prayogane. Mbah Gar mboten pengen. Menika wau Pak Lurah Pak Sri Hartanto nggih nyuwun lagu 1001. Oh nggih, nggih. Wis pokoke diaturke kabeh ya. Mangga neneng rukun lima puniku sahadate kang angka siji kang angka loro salat dene kang menika ki wonten panyuwun lalu Mbak Limbuk kula nyuwun gendhingipun setunggal Kenya Solo pelok 6 kalih dawet mbayat ngagem simbah Wanto sak putra wayah saking kula Bagong Etan piyambak wassalam saking kula Bagong Etan piyambak nggih kagem ding kagem oh nggih matur sembahipun sangat nggih mangga-mangga ya Lanonen madon nindakno poso kapagyakan ping 5 ngibadah haji Cengkoke jan ben ra monoton ndak darani monoton ngono ae ra ono kreativitas sing terakhir gede Mas ing rukun Islam sampurna ngono Mas rukun Islam sampurna matur nuwun Mas Sukimin nuwun ya Mas iya tole panut arep dandanmu ngenyutke wong 3 RW kenyut kalah nyatane lemu tetak le ngeterke ya aku to jaman semono rungono model laser model apa tetak piye to kula niku ngeterke api pindho lho kok pindho tak terke ning Bong Supit Kakung mboten enten niku ora ana digoleki dibiak-biak ra ketemu ngono barang tak terke ning Bong Supit wedok langsung jenggirat langsung ah niki enten gedhe sakmun kowe iki jane piye to Pri aku gumun dadak aku mongko Bong Supit Putri kangge kangelan to niku nganti Bong Supit lanang ki kleru sing diublek-ublek ki gur kutil kok tekku ya wis no dadak bareng ganti Bong Supit wedok kok jenggirat lagi jenggirat alah ngel langsung jenggirat kae ya diaturke ya apa pepiling cah berkadang dadas ya
panyumunan pepiling saking Pak Dejuwardi. Ya. Datang kantun panyuwun lumantar WA kathah sanget saking Pak Rianto Kas FC, Pak Ngadinu saking Pondok Ungu Permai. Nah iya. Pak Haryanto Tomang Cikarang derek Wungon. Inggih matur nuwun sanget. Menika saking Sugendalu saking Mas Bambang Kas FC SBA Semarang nggih. Menika Mas Beni nyuwun gelang kalung saking Laladan Samben Ngajum Malang. Oh iya. Mas Andi. Wah, pencil nusul menika Mas nggih. Alhamdulillah matur nuwun sanget. Mas Adi Tengger. Nah iki salam kagem Mbak Apri cantik. Nah iya. Kula mboten. Heeh. Mbak Mimin nggih salam saking Mas Adi Tengger niki dulur kula sing saking Gunung Bromo menika. Panjenengan ugi pikantuk salam saking Mas Anang Jatinugroho. Wah, nggih nggih nggih. Sinden nggih rumiyin nggih. Nggih. Sadurunge ade muncul beliau wis sinden. Lah iya. Nggih gawe sehat ya Mas Anang. Nggih. Mboten sekeco badan. Matur nuwun saking Mas Dwi Togok Sragen bekti sukem kula. Bapak, lagi nggih. Matur nuwun sangat iki ngatasi wong liya bekti sungkem. Rintoe nyumpung mira tau lho. Kira le. Kirang Subasita mbak menawi niku kalau gahipun kirang. Menika panyuwun saking Mas Budiono Klaten menika moderatoripun Gapero Budaya. Nah iya. Nyuwun sesideman. Menika kadang-kadang padaan daleman tulung Klaten saking Budiono Klaten nuwun nggih. Saking Pak Gofar nyuwun pepeling nggih. Mas Arifin nggih niki streaming kalih kanca-kanca. Wah, matur sembah nuwun sanget. Iki ning panyuwun meneh supaya ngaturake podang kuning sing ngaturke genduk Apri genti kaya ngapa mau gandeng sing bawa gurune Apri saiki murid Mimin kaya ngapa. Biru. Mbak bilih mangke Apri ragi kuciwa kula kang nadah dedukon nggih. Ora apa-apa. Nggihipun gladi bocah kula kerblolosipun kok dikandani wangkal menika. Lah iya. Dan kuwi ning nggon bathuk kuwi jane kuwi inten apa telek cecak kuwi. Deleng nggih pripun nggih saiki kaya kula nyusun omah wis duwe. Waduh. Mobil wis duwe. Arep gelangi tangan, gelangi pun duwe nek mboten bathuk. Kok raine kula gak anu tretes pas kabeh kok dene. Kok wayang. Walah. Sombong men. Iya, madeng. Kok mboten takabur kok mboten. Kambone wong ra seneng ki mimin ki takabur sombong. Heeh. Semekean laris. Ning kambone wong sing seneng, oh mimin kadene wong wedok ngati-ati setiti jagane ngantek pandemi duwe kalung duwe gelang sok kena dienggo playon. Lho. Pandemi 2 tahun setengah apa cek butuh. Cek butuh. Sertifikat cek pira, Lek? 3. Apa? Anu vaksin karo booster. Tak kira sertifikat lemah apa-apa. Nanti kena ngomong. Lah iya. Kok ora iso ning luar negeri nek ra. Iya. Arep nang Irak apa piye? Ya, mangga. Ya. Nadyan wujud temong peksi. Ya Allah, iki kan aku mongkok, Bro. Lek ku gladi kowe sepro-sepro hasile, Nduk. Aja gaweku cemas asmaku ya, Nok. Lek Allah apike aku. Cangkeme iki lho. Seneng aku mongkok, aku jenenge ana undunduane ngono lek ku gladi. Kok ameng-ameng jantung lho kowe iki. Peksi. Peksi ki manuk ya, Le? Manuk. Upama nduk Warmaki nek manuk apa? Ya labet. Lover. Nek nduk Brigita Murai batu. Murai batu. Nek nduk sapa kuwi Mufidah? Mufidah ki paling ora ya kutilang. Kutilang. Nek Bu Putri manuk engkuk. Ayo manuk apa ya sing manuk apa ya? Kutut apa? Kutut ya, kutut apa derkuku. Nek Bu Tarni gantas sih Bu Tarni suarane gantas sih manuk apa ya sing power. Manuk ceguk. Ya mboten. Manuk sing anu greteh niku manuk napa jenenge? Nggih ceguk niku. Perenjak Oh iya. Penjak gedine semono. Penjake gancet. Ceguk yutane mung Nek aku Nek cara kuwi ya cendrawasih. Cendrawasih. Kekayaan
Indonesia saka Papua. Mulune apik-apik ngono ya. Nek aku apa ya beli pemanuk ya. Kok kudu gowa mesake kok gowa. Kowe mau nek umpamane aku nek ngarani kowe iki manuk serak nek bengi arep nganak mati lho. Ya ngono. Aku kula ket mau ngalembono sampean lho. Lah manuk apa? Sindan Ciro Lupatmonem mbok ya dialem napa? Ya nek no podang. Apiken, ancel galeng apik. Sing aneh kok. sing ngene kae to, Pri? Itik-itik cerit, itik-itik cerit. Banget ya aku. Layang. Mbok medeni yo aku. Ya. Ayo nak ajarkan dhewe nok. Engko nek kira-kira pas nggon angel pasrahno aku nek kira mampu ya kowe wae. Ndak ra maju-maju apa-apa ki. Oh alah. Monggo ndak bengi ora tau leren nek mesa suara liso pulih ya ngono kuwi iso bengi mambengi ndek wingi ning Jakarta. Nggih. Nang gedung keuangan. Kementerian Keuangan. Ah iya, wah jan. Lari siran jamak. Sesuk nang endi? Cing. Neng dilek kowe lek Sesuk pijet no. Lho nyambut gawe ya penting ya. Menika manajemen waktu ya kudu no. Nah dadi wayah leren-leren, wayah nyambut gawe, wayah serawung tangga, serawung, wayah tilian. Ngono kuwi dadi pirang-pirang dina mbok tinggal ki sesuk kan ngurusi wedhus mbok semono. Tur ngene ya no, aku ya mau ngelingke ora kok dhewe nek iso lho ngelingke pribadiku dhewe. Apa? Pancen wong nyambut gawe golek dhuwit. Ning jane dhuwit kuwi ora mung dhuwitmu dhewe. Terus kuwi ana hake anak yatim. Lah 2,5% ki nek iso disisihke. Nah, tur ya ora kudu langsung 2,5% lho ora. Hal-hal kecil pomone nyen kowe parkir jane 2.000, ngulungi 5.000. Oh, ana simbah adol sapu jane regane mung 5.000, tok bayar 10.000. Dadi hal-hal simpel ora kudu mloho diketok-ketokke anu driyah 100.000 diumumke ning baliho 5 kelurahan ngerti ya. Jadi dari belajar dari hal yang kecil dari diri sendiri dan mulailah sekarang juga. Termasuk lantar ki ya kanggo ora. Yo. Lantar kidulmu. Gaji terlantar. Kene wis artis diperhitungkan 2022 kok telantar. Biyen mimin 9 tahun kepungkur apa? Mbok menawa wong nyamenge megah agi godhong aking. Ning saiki kabeh pengen ngayunke dalang-dalang pengen. Dalang lho pengen kabeh pengen lho aku nek engko milih Pak Tantut engko beda kloro-loro nek aku milih beda Ki Rinto engko sakit hati nek aku milih Rinto Ki Agus sakit hati daripada sicilan-sijine daredah plung awakku saiki tak umumke digilir ae sapa sing gelem dadi ndak natoni sicilan-sijine to lho Pak Gombloh iki mah ya wis absen juk jadwal lho nggih Pak Lah iya. Kok gurar klothekane kok di. Ayo no. Mangga. Halus manis nang Maaf ya Pri aku nyekel mic tangan-tangan terus. Lah ngapa? Lah iki kabotan 80 gram tanganku. Waduh kabotan to lho. Tanganku ya aku ngeranu. Yo ternyata ya pengaruh mengko tanganku nyekel kene terus lah iki wis 80 gram. Oh, lah iki seng kok ya kabot. Ora kabot anakku aku niki 80 june. Pancen iki anu kok anu cleret-cleret kenten kula june sing warna-warni ya. Niki mengke nek bar limbukan rampung niku tangane ninis kabeh. Nek Mas Tua pancen dienggo gatel. Terus kok nyanyiin barang kok. Nek Mas Tua ngono kuwi ra mudeng kowe ra nganggo aku tau nganggo sungu Mas ngene iki aku nek anu nyanyian nek Mas Tua ngene ya apa-apa jenenge nggo celengan. Mas Tua Mas sepuh. Dadi ndak 10 dina kudu nyepuhke. Kadang 7 dina ngono tak sepuh lah kadang. Lah iya. Mangga.
bar kok kene alian gaden iya maksude. Golek isi podang jana apa wong wedok iso dadi barengan aja mentek-mentek kayane wong lanang ya bener hak golek duit ki kewajiban golek duit ki wong lanang wong wedok ki ngupeni ning ngupeni ya kudu setiti to Pri nek iso wong wedok ngiwangi eker-eker senajan miturut hukum duite wong lanang kuwi duite wong sak omah duite anak bojo ning wong wedok iso golek pangan kuwi duite wong wedok dhewe dadi nyun sewu nek wong wedok buruh ngerek wong wedok ning pabrik wong wedok rewang itu bayaran niku duit jenengan dhewe nek wong lanang wah-wah duite panjenengan ku ra etuk hukume ra etuk kejaba etuk lilah jenengan bune nyileh sik ya lho sesuk tak ijoli ora sapakne wong ki nyambut gawe tinggo keluarga ndi sing eneng lah ngono baru etuk ngono kuwi ora wong lanang adu jago wong wedok dipetheklekke kon golek pangan ra pareng syariat mboten pareng nggih to ning nek wedok nek kaya kula ra wedok niki ya macul dhewe ngarit dhewe ya no lah ya neno iba tungatiku sugeng dalu Mas Tangkut salam kagem Mbak Apri Mimin lagi tambah semakin jos nyuwun kembangipun melatiri nonce kula kirim kula Kim Saoyen Hongkong tasih monitor Kim Saoyen Kim Saoyen saking Hongkong kowe ya ndek anu ta Lek ndek jeneng Korea duwe Kim Min Shu alias Su Kimin Kim Min Shu semen apa aku wis pinter latihan bahasa Korea lho Pri apa jatuh cinta kan lho apa sange sarangio sange gendeng apa piye sange ini salah to salah lah nek jek belajar karo ya ora apa-apa to jadi belajar sange ingin ya nyandeng bisa dadi tambah langgamipun nyuwun kalian Mbak Apri mengke nek garap seragenan nyuwun kalian Mbak Mimin aku tak lungguh sik ya no ya nek ngadeg kesun varises kula niku kok metu terus malah wong bukan penyakit lah ya awas konten terus tangkap lho lah ya dados ya bisa awan ning omah wis ora kasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng miteranggan goleki ora krasa esuk awan nganti wengi eman-eman yen nganti liya kakyawan kleyang tak sabang mencok ning lepang gedang jangan tak rindik saka kabelan sarmi koceng dheweke ngalih pencokan hello kae tak jaluk kok aja ngecek kodang kuning hak gawe pikir hukumi serenireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen lakon nyanding irani nara bakalan iku kaki walian yen si bodan anggup
Gancangan tak rindik saka kadowan